Ini gak punya kok. Aku kergosan. Ayo panasan ora tau sapa masjid. Cangkem selawat lah barani ora sapa masjid iki. tahu ben Hal-hal masjid ora tahu bangunnya. Ora anakku tawone masjid terus ning tamu. lho nek masjid kok anu Tamu kerja iki mulai gawa sagal. lha san Lagu sadale elek minggu sadal apik mulai iki tetep tamu. lha kok anu sepatu Pas aku sepatu ya ora sandal. dan itu bangun apa sholat apa kerja sadar kok iso kok nek masjid iki sembahyang Sembahyang ibadah ayo ibadah. iki mau selawatan Sholawatan jumbo karo kahanan sholawat niki kanggo nyolawati kabeh warga masyarakat dasar bondo arum bondo wi ambu arum ki wangi duwi kaya bondo bodohku piye sinira lawan lambemu kok pesing yo ya aja sakit silaku kok Mas Lapor. kok aku sejatine karo kowe aku sayang aku tresno sayang tresno apane lho lah kok ora buktine apa meneh sayang tresno karo aku aku duwe bukti sing kaya nyatane tak sayang karo kowe lho buktine jenengmu sapa i asmara Dewi Asmara ayo ta mergo aku sayang karo jenengmu tak emboi apa Dek Dewi Asmara Bodo Manto wong ketane ora piye apik kuwi Mas jenenge asmara Bodo Manto aku sayang karo kowe kabeh Mas aku kok gak enak lah kene bondo bodo ki mambu maruta kuwi angin jane barane kok aku iki kudrane itu ya bondo maruta iki mambu angin ora tok angin mambu lah sudah kabeh apik dadi kok aku dari dadi bondo maruta diloto piye aku lho wis yo tak ganti dadi Dewi Asmara Tirta Peksi apik kuwi asik tekane kabeh lha apik ah Tirta peksi tirta kuwi banyu peksi kuwi manuk banyu manuk dan darani nyoh aku lah wong mbok arani nyoh tirta peksi anggur lah nek kowe tak ganti jeneng Lari mati berkarasa-rasa kok malah jeneng iki wis sampe Dewi Asmara yo sayang karo kowe iki malah gunung kudu selawatan sholawatan kudu karo kahanan karo ngaturake gering panuwun kali warga jajar muning bali awake dhewe dirawuhke kanggo lupangipun terus aku pokoke ora matur nuwun lho apa ora matur lah matur aku ora untuk dadi kok matur lepas bro lepas kok iso kalau pas piye to lah udah kok dadi nyatane betul bisa kayak utamane manuk kok ora kok dadi aku rumah aku rumah aku aja lo gabut aku mau turun yang gurih kaki Piye? ketanya waktu masalah itu bunda-bunda bunda-bunda kita ada rapi kan nah iya ketanya solawat-solawat sholawatan ketarang Islam mau tegak masjid lah kayak lu kayak masjid ketok kan iya bubuk-bubuk itu ya jilbaban ada cewati cantik ya halah anakku yang masih jilbaban tak siotos dasi lu nabimu jilbaban terus dasi aku kok mulai ketoprak ini lho mulai kok orang anakku jilbaban tak candak dasi tak pertolong saya kaitan tidak ada ya Allah astagfirullahaladzim aku kok majnun piye nutupi aku iki majnun duwe wonge sama makanya wong anakku lanang kok ayo aku ora kudu anakku lanang lho anak lanang kok jilbaban aku dadi apa lah sedulur sama anakku lanang lah iya umum majnun lah rumah saya kok mudun-mudun wae ayo berselawatan lho nek perkara selawatan gawean badine aku kok piye kowe nah lho nek kok mah dino selawatan kan lah kowe bukan bisa tinggal sisi-sisi perkara selawatan ono ku selawat tinggal minggat itu lho sakit bedino selawatan bisa nanya lho ngece kok beda jalan mau jajal kowe lho lho maksamu mbok ngomben ana ragu iki ora butuh selawatan ayo begas saiki ora kok nek ketoprak itu sungguh lah dari aja selawatan ora saiki coba ya lho sholatullah salamullah
kecil deh. Allah Tuhan Rasul. Ya Allah Sholatullah salamu Allah Tuhan Rasulillah. kok ini bukan aku ya Allah ya sholatullah salamu Allah Tuhan Rasulillah. Cuma bilang lagi sebelum bunga tak bunga bunga kayak bunga kok kabarnya kok pertama malah gila nih. Ayo sholatullah salamu Allah Tuhan Rasulillah. sholatullah salamu Allah Yasin Habibillah. Allah Yasin Habibillah. Lanjut kalau urusan pondok adik. Pondok al-ikhlas Salah, kita ngomong sapa kurang. al-muharram Kurang sangat. al-mu'min Kurang. al-Quran Pondok Al-Qur'an iki opo? enggak kabeh ora Alkohol. Pondok apa? Lho, ben rumah sakit itu kan pondok. Itu jenenge pondok ora pondok. sholatullah salamullah Allah Tuhan Rasulillah. sholatullah salamullah Allah Yasin Habibillah. Dikasih model piye? lagi kenapa dari sperma Selawatan apa bekel? lah iya modifikasi digo parian Lho, perkara digo parian. Tak adeni parian. temen Tak maksudi nek kok parian ae. dadi utane Lho sing dadi nyatane Adik. oke Lho, pada bulan tanggal piro mas padang bulan tanggal ping 1. rawan dandan arep Rawat dandan arep budal ngaji. pada bulan tanggal piro mas Padang bulan tanggal ping 7. rawan dandan arep Rawat dandan arep golek bojo. pada bulan tanggal piro mas Padang bulan tanggal ping 3. rawan dandan arep Rawat dandan arep delok ati. pada bulan tanggal piro Padang bulan tanggal ping 4. rawan dandan arep Rawat dandan arep lunga miyah. pada bulan tanggal piro mas Padang bulan tanggal ping 5. rawan dandan arep Rawat dandan keane wong. Ya, kowe arek padang bulan. malah nang rasul Lah kene mikir ngasih telu sirahe golek kowe arek padang bulan tanggal ping 5. berarti jaluk iya Ganti ya. ganti Kowe arek padang bulan ae. kalau dari yo muncul ganti Ganti sing bener. iya PT Lureng ngadep ya jos. PT Lureng ngadepin piro mas PT Lureng ngadep siji. bojomu murid kene apa Cukup jalur ali-ali. PT Lureng
Ya nek kita ini ora iso maksudi. Aku karo pariane kok. Kowe iki ora iso maksudi tak sodok blok sodok iki 15 tenan. Maksudnya lho ya, pitik urip mendok ping piro. Kurangnya tak ada pitik. Duwe aja. Berarti duwe ada cancah. Oh, ada pitik kok duwe jangan iki parian ora lagi duwe, ora pitik. Duwe aja liyane dong, ora pitik kok. Lah ngerti ngono gak aku ora duwe pitik, Mas. Lah sing ora pitik ngerti apa ambil petik lho yo. Lah salah gak ngono kok ya. Otak dipakai. Lho, lah aku ngerti piye? Ora duwe lho. Bingung makane. Iki lho, bapakku ki nang aku boleh pamu mergo aku pengen golek gawe ya. Ora duwe duit blas biasane pamu iki to tanggapan yo ora tau jauh. Iya cakep-cakep. Lho. Wong ngene kan biasane iki nganggo jantel padahal. Kamu sing jantel iki jantel. Gampang aku jurang karo kene bisa saya jantel kalau terus. Kayak itu apa? Bah, ini ngomong Islam dulu. Ngomong Islam tuh kalau rawuh salah malah jujur. Jujur aja. Aku ngerti kok jujur bingung. Bingung dodok tekan sapa? Bingung nangane. Sing nonton tak bener ora kabeh. Apik. Sing nonton sing kene iki urunane rada akeh. Lah terus sing kene iki menawa urunan dhuwur. Sing iki manggone kene dhuwur. Yo melu urunan kabeh waktu kene rata. Rata. Lagi. Apa melu urunan? Lho aku tetep melu. Hal-hal ngene iki dijangkau bayaran masukan. Ora kok jangkau. Aku nek kene golek kowe enteni kowe. Kowe iki mau lho kandhang beneran. Aku iki mau ngomongan karo bapak panitia. Ceritane mosore nek bar maghrib. Iya. Iku ana wayang kok. Terus kuwi wayange uga akeh wong wae. Lah iki bingung ora digolo. Lho awak kok beneran aku butuh gawean lho. Aku butuh duit. Tak kira kowe gelem tak jan. Lho nek perkara budget penting bayaran Adik. Lha aku pengen turune duit pas. Iku Pak Panitia ngajari aku. Nek kowe iso wayangan wong bayarane iku ora sak. Yo latihan carane ora ketan awake dhewe ora tau melu wayang wong. Lah duite lek bayare ora sak le. Kowe kok ora sak dhuwur tak cepet Pak Panitia iki perlu dadi dhewe dibali tokane lagi sak. Mam. Ngene lho. Awake dhewe ora tau bayar. Yo latihan daripada nek wong liya aku sih dadi jalan. Yo gelem aku kudu tak atur kudu atur. Ya aku dalangi lah kowe dadi Jawa kowe dadi cukil. Cukil sapa anu lho sih. Bingko tak. Iku masuk itu. Kan dhisik sak urunge kok sore perintah carane piye. Aku dadi dalangi kowe latihan nganggo ira-ira aku tak kawin. Wes bocah wis iku latihan. Oke, asik ayo latihan lagi lho ya. Ayo. Apa gitu? Dalang itu yo nganggo protokol kali. Dalang aku dalange kowe sing dadi. Dalang nganggo protokol. Lho dalang gak nganggo ngono. Terus salah dhewe piye? Kowe nganggo ira-iraan. Kok nek aku wis nembak masuk aja. Oke, ora lek tertutup guri kok saiki ya. Apa naik? Surung soroting surya megalan gunung
Iya, aku maksudnya ngaku irai capek malah makan dulu sih saya kayak uang setruknya nih ini loh mas ini loh lah mau kekecen kok iso ini dalamnya roto dulu sosok bisa ini iya bener kok orang makune oke makune mau iya masa wayang makune kok meke-meke lah piye makune wayang kok makune sing apik iya contohnya aku dilamar tangannya kudu sing apik Nah. ini deh sisi wah piye tangannya kudu ngene lah kan wayang koran lho wayang dulu aja ning wayang gak tangane ngene iya iku nek janoko iku nek liyane janoko yo ngono pancen apa ngene ngono ayo kok kene langsung kok kene lho salah satu dino yo kuwi ono janoko kang ngadang karo butuh sak ngene lho Kak meles dulu sih tak roke lah dalam kok Cakil ngadang Janoko. yo janoko ngadang cakil yes akarane mas sabar ya salah satu dino janoko ngadang cakil sing ameh liwat ono ing yo kuwi Tunggu mas. tebulan yo Wale putih sotong ini saya kira
langkon jenengku ya iki sing diarani Raden jangan nongko ora jangan nongko Mas jangan bodi aduh jangan nongko yo dia jangan nongko Apa? Yang mulai itu. aku ape golek-golek rondo rondo dalangi warai sisa Iya. maksudnya ini ngadek ini tuh ditakoni Lah iki lakoni golek apa? golek rondo kowe iki golek-golek ora kok golek rondo kowe iki golek sinar aku golek wahyuning Gusti ngira aja lang-lang aku Aku kan ada kepalaku. Balik aku batuk. aku mbok kongkon balik oke aduh ngene kok bayaran maksudnya kowe balik iki jane kowe mau kowe ora gelem aku belum. aku turutan lah kalau aku balik gak berani ya ngomong adik bebas aku bakal tak bacoke Orang kan kok tak kokok betul. sapa sing aku beli Maju sakot tuan. Sampai ya. Sakot tuan. Sampai ya. hei sekarang itu kok melu kabeh ya wes iya oh iya Ojo mlayu kowe ning pancen satya maju. Jangan kau ini orang
pateni ae. Blok. Itu umur kulit. Lah kok jalan kecangkeman ngatur ngantungan. Pateni sedan. Kok suwet. Orang perkara bayar. Iki mau dikirim bakso telu. Yo kok Resiko wis sisi pakonan karo. Ayo. Bisa cek. Kamu sudah berapa betul tidak? Kowe ora yo mati karo bakso lagi. Ya tapi temuan ini modal kok dipateni wayangi. Lah cangkem ora pateni sisan ae. Wis ora sida pek panjur aku. Mati Mati terus malah sida pek panjur. Wis ora ada-ada wes. Ngene. Iku mau bunda-bunda wis beber kondang nyanyi. Ayo do libur ini dhewe karo libur atine para pamirsa ingkang tasih wonten mriki. Niki panaturi dangdut apa campur saringan? Dangdut apa campur sari? Heeh. Iya. Dangdut apa rock? Rock body. Iku namane lagu antara berapa? Iku ono. Ono kabeh dan rock bareng. Ayo sini apa? MC ya buat saudara-saudara ya. Saya terkhusus buat saudara-saudara dan juga satu buat saudara-saudara semua dan sekali saudara-saudara sebelah kanan, saudara-saudara sebelah kiri dan semua saudara-saudara Kakek saudara malah butuh terus polisi kok kakek saudara belum akeh buah terus bosok kowe kok paham contoh iki Ngomong sekolah dan nomor tak kau situ kok. Pada hari yang berbahaya. bahaya nabrak lain ngono kok iso hadirin yang bekerja ya bahaya wes juga kuwi MC itu sing ramah ben paham ki rumah juga MC harus merasakan dengan tawa gitu hadirin yang berbahagia di kesempatan sore hari ini aku permintaan ya lagi jangan kita pipis Penyerangan yang sakit. yang saya itu udah sih murah senyum loh Rasanya udah murah. Sike dinikmati. kakek dulu ini aja oke hadirin yang berbahagia untuk satu persembahan yang kita coba berikan yang terbaik dan yang lebih pastinya di kesempatan sore kali ini akan kita mainkan lagu-lagu yang berikutnya kalau salah terus dari apa lagi? Kalau budak-budak Nama itu dari mana kamu bukan apa abad dan langsung kita kasut kalau langsung dulu. Kalau beduduk ya langsung. bukan Langsung. Abad-abad. Buat budak-budak yang di depan. oke Langsung. Moga-moga banyak orang. karena ini tanggal dan Pas persis. pas time ini Pas sama aku ini dari teknik. ayo